Kayak apa, Kang? Iya, itu mangopek. Kalau aku kan ngecai. Ada rokokan imut itu lah. Pelannya beruncung jadi cokot lah kan. Gano kasih hati apa-apa ngono berarti. Kasih hati rokok aja kak. Burung naik. Oh. Cekak cekaan. Iya. Apa tancane cek tambah ngirit entek sampai kok gabus. Bener kasih hati ngereng ndas gak ngelu ta yo apa ngono ta yo apa. Ndas gak ngelu ku botrek. Botrek. Ndas ngelu ya kayak botrek. Aki itu gunanya apa? Aki khusus apa ya? Aki lho. Wah, iki akeh. Pembae iki. Mbah sapa? Mas Angkil, Mas Anggel wong ndi ku? Jawa Timur kena. Pesisir wetan. Iya, wong pesisiran itu. Oh, pesisiran wetan. Berarti ya gunane mek ngono tok once nek digawe. Ya wis. Awet tuwa rokokan ane yo kabu-kabu. Bapak khusus remet ya. Oncene kuwi. Ada guyu. Tuh, goyo-goyo sing duwe warung menoe. Ojo wong itu warung pedhok. Pedhot.